tepangno asmane sapa daleme ngendi ya mbok menawa engko nek piye kene kagungan cowok sing ganteng gek dientukke kowe. Alah. Lah piye? Lah delokno rupane anu bladus kabeh ngene. Rene sing ganteng lho. Bladus perkara rupa sing penting duwite ra akeh ya Mas ya. Nggih bener-bener. Ngaturaken wilujeng santen Pak Dalang. Wilujeng santen Ibu, Bapak. Alhamdulillah saged sowan dhateng Dalemipun Bapak Wibit ingkang mapan wonten ing singgahan. Singgahan. Wilujeng santen Bapak Ibu. Alhamdulillah nyapo, nyapo. Wong kok engke diceluk moro. Sono nganguk. Kuwi apa brondongmu? Alah biasa, Pak. Wong lanang-lanang nek ngerti, wong wedok ayu ya ngono kuwi. Golek sensasi. Nderek tepangaken Pak MC. Paring asma kula Diah Ayu Rara Velika Anakonda.